Nih, untuk genduren paginya ya sudah disiapkan di depan. Jadi ini nanti ditungani nang state karo wong sing sambatan, terus dikondang bareng-bareng. Nanti kalau sisanya dibagiin ke tetangga kiwa tengen. Bapak-bapak iku yo rukun wis teko. Lho, iki Kang Ojak. Ruput sambatan, tapi iki urung teko kabeh biasane sak mono. Uwakeh nek pertama sambatan mondasi. Bagiin. Ditulis apa lagi? Ya mbok, ya ditulis ya kena sing ngeter-ngeter. Amin. Nggih. Pun dimulai yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini kita mau mulai masak ya. Dari jam 3:30 kita akan memulainya. Pokoknya bangunnya pagi-pagi ya, karena kita nginap di sini ya. Mosok gelis men wis mateng. Kurung tanah ini. Nggih, tilem ngriki. Wis ya ini subuh iso keh wong ngebak. Tangga-tangga dulur. Iki aku ditugas e anu, godhog kulup. Jarine maju nek sing godhog aku. Mangga Mbak Inem. Anu bentul. Malah ceglok nul. Bupati cewek nul. Nggo masker dhewe ya teman-teman. Nggo duwe kulup kena kebul kayak uwak. Ewangi susu. Iku tambah hoker nang nek pas. Lani ndulang nar sekolah wis cantik. Kang Nari seneng. Iso turu ra, Kang? Mambengi iso turu ra? Lah pinggir iso turu to. Arep butuh. Iso gabungan. Yo kesel. Eh? Mambengi oke dayok ya. Iya anakku nusul kabeh. Eh kita nginep kene kita nusul harapan. Soale rek yang masak ning omah. Oh. Ditoto among-among iki. Ditoto ngendi Mbah Mine? Samping. Yo ndure umume ndure. Oh ngono. Iya. Nurut wong tuwek. Piye? Ngene. Ya lho lah yo tumpang ngene. Oh. Ngene iki carane ngono kuwi. Tak warai. Ngene kek kondoke ndure. Oh ngono. Saiki kan rung. Ya nek anu kan gur di samping-samping ngono. Dia wajib yen ngene iki. Gek ndoke ngendi? Lure. Oh, ngene. Sip. Nurut wong tuwa. Nek cah saiki kan di samping-samping ngono guren, Mbah. Nek anu unar. Oh. Iki niki dikeki pokoke lombok abang. Ngoten. Nek. Eh, sip. Balik. Kerupuk enten. Nih, untuk genduren paginya ya sudah disiapkan di depan. Jadi ini nanti ditungani nang ya ini kayak karo apa kuwi jenenge? State karo wong sing sambatan, terus dikondang bareng-bareng. Nanti kalau sisanya dibagiin ke tetangga kiwa tengen.
bapak-bapak e guyub rukun wis do teko. Lho, iki Kang Ojak. Rupot sambatan, tapi iki urung teko kabeh biasane sak mono. Akeh nek pertama sambatan mundasi. Kayak piye iki? Urung mulai malah sudi. Kayak wis kuwi apa nanti sing arep sambatan. Oke. Full. Aku mau ki diceluki Gunawan titik amplop kon kene isar niki metu malah udan. Ning njaba ndelok sisan wong sambatan. Kayak wong sambatan teng teruwi tep udan ke piye ya? Iki sik dimasakne ayam. Ayamnya wingi ka piro? 13 yo. 13 ekor. Kayak gede gede jago gede. Berarti kayak mau wis didongani yo. Lah ya bar didongani lah beras. Wes sama ngomongnya wes rampung ning ngarep. Ya mau wes do amin-amin. Kayak iki mah hutan kaya ngene. Nyeger nih mak. Ayo teman-teman sarapan dulu. Nah, lagi sarapan. Gendurene tinggu sarapan. Ini bisa nenek. Lembah muci nganti iki. Urung sarapan ra nek? Oh, balik to kamu. Oh, nek makam. Enak. Enak makam rame-rame. Apa meneh? Anu, among-among ngene iki seger. Nah, aku mau yot. Sering buri ke? Demam ke? Sering buri. Sing teko keri do sarapan. Ngemeng. Ki dibagi-bagi nih sisane. Paling berdua temen. Dan sarapan dan. Lah kok nganu do teko lunga do bali bablas alok. Marai bareng-bareng kowe. Sarapan dhewe. Yuk, kompakmu kebak. Sarapan dhisik. Iki nek sapa? Nek sapa? Aku user ni kaya ngewo. Wae nggo tas emo. Iki nganu ae, soalnya bareng-bareng wong ngewoh dadi do teko, meterne amplop terus dibalik. Sami. Kayak ngene iki ya teman-teman, guyub rukune ras baeni. Lanang wedok guyub rukun. Wong teko lunga hereo. Ayam kampung. Wait, wait, anu. Ayamnya terusno anu tuwek tuwek. Ya bumbune ya enggak kerasa lho Mak, mendingan wae di apa? Santane sing kenthel ae, Mas. Sudah. Iki sing mateng. Iki sing enom, keri. Wajan gede. Meh sak wajan. Em kampung semua. Aku tak ndelok anu wong sing do sambatan sepiro. Akeh wong. Loh, lah kewat ini teh ora maemal har ngendi? Mam sik. Mam dhisik. Rene bot kemarin ngono lho, Dek. Rene berani. Kalau di kampung itu ini ya, teman-teman, guyub rukun yang rewang, yang sambatan itu enggak disuruh datang sendiri kalau pas mondasi. Nah, ini nanti seterusnya dikerja nih. Paling nguruk-uruk engko sambatan nguruk ki anu pondasi ning lemah ngono kae. Nah guys mulai yo. Doa amene.
Nggih. Wonti mulai yo. Nggih. Tigo kenang-kenangan wiyo lah kebakno lho wonge. Wonge sak mene mbane. Wonge sak mben-ben tenan. Meh 50 nggih turene. Salok isik ning buri salok. Oh, aku mbak api mbak, gue uang kelabungan. Wes figur kare mbak ini. Iki masa urung matung ya teman-teman. Saya mau mandi dulu, soalnya dari tadi nep di sini belum mandi. Nanti kesini lagi. Oke, ini saya tutup dulu videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.